Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Masih udan ya tak telateni ae. Alhamdulillah. Pak, Bu. Dalu niki ditanggap kali Pak Bambang, Abah Bambang kali Ibu Lurah Umi Sutri. Hajate mantu sing dimantokno Mbak Mita angsal Mas Alfian. Monggo didongaaken barokah sedaya nggih, Pak, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Abah Bambang sing duwe gawe Ibu Lurah Hajah Sutri iku bojone. Duwe gawe mantu putrane muga-muga akeh rejekine. Aja lali bah tak enteni sawerane. Muga-muga udane nang terang. Nandur kacang nuk Tegalan, muga-muga Abah Bambang nyawer dagelan. Guyon-guyon bah. Bismillahirrahmanirrahim. Dolor ayo muji syukur marang Gusti Pangeran kang maha sing sapa wange dolor sregep bersyukur rezekine bakal subur insyaallah panjang. Tembung becik ketitik ala bakal ketara iku ngono tuture cak wong tuwa. Sak bejo-bejane sing lali dolor tetep bejo sing ngeling iku tuture wong
Dik ayo dieling Abah Bambang sing duwe gawe hajat Abah Bambang mantu putrane tamune akeh liwat undangane muga-muga Abah Bambang akeh rezekine tamu disalami terus dipinarakno terus diaturi unjukan daharan werna-werna terus dijaluki pangestu karo dijaluki donga supaya nek duwe gawe gak ana rubeda Budi Wijaya dulur iki tanggapane mula Abah Didi iku pimpinane ngusian Jombang iku alamate regane gak larang sedang-sedang wae mula nek kepingin nanggap Pak gak usah piye monggo ditulis nomor telepon teko langsung Pak nang daleme pimpinane cuma ojo lali gowo panjenengan Lur ayo donga dinonga muga-muga kita kabeh diparingi panjang yuswa Mas Abah Bambang yo tak dongakno muga-muga nek duwe gawe dibarokahi Gusti Allah Allahumma alhamdulillah matur nuwun dumateng Abah Bambang kalih Ibu Lurah Ibu Hajah Sutri lah iya wong dadi lurah kok turunan biyen bae ya lurah nurun nanggone Abah Bambang dadi lurah 3 periode mari Abah Bambang nurun nanggone sing wedok Ibu Hajah Sutri 2 periode Pak Bu pengumuman sak wayah-wayah nek Ibu Hajah Sutri nyalokno malih monggo didukung nggih Pak nggih monggo didukung nggih Bu cek dadi lurah malih kenek napa Pak Bu nuwun sewu jenenge teko dhuwure kok mbae dadi lurah mudhun nang Abah Bambang dadi lurah ganti sing wedok Ibu Hajah Sutri dadi lurah inilah namanya nikmat Allah yang sangat besar sekali mula saka iku sapa sing sregep bersyukur kepada Allah kaya Abah Bambang monggo bakal rezekine nikmate ditambahi monggo Pak bareng-bareng Abah Bambang syukur kepada Allah Budi Wijaya tidak sama dengan yang lain Mas Bro Salatullah ala safi salam
minal balwa iya Allah. Yo. Ini Budi Wijaya, bukan yang lain, bro. Eling-eling menungso padha ilingo, aja sira ngumbar nafsu angkara, aja dumeh sira saiki kuwasa, entenono hukumane Gusti Allah. Ati-ati menungso, ayo ati-ati, eling-eling aja sampe lali. Wong-wong cilik iki dongane mandi, sapa sing korupsi pasti hancur ketiban kursi. Alon-alon waton bisa kelakon, gremet-gremet sing penting sampeyan slamet. Ati mantep imanmu kudu sing jejeg, hasil maksudmu lamun lulus ujianmu. Dulur-dulur ayo padha syukur marang Gusti Pangeran kang maha luhur. Nikmat Allah mring kita ra kena diukur. Ayo padha syukur rezekimu ben tambah syukur. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Waru-waru doyong, doyong eno pinggir kali. Ayu-ayu moblong, ayu moblong manasati. Yen ngetan bali ngulon, diwasetan ora kelakon. Waru-waru doyong, doyong eno pinggir gerdu. Ayu-ayu moblong, sing ayu cuma bojoku. Nang kali gogo welur, negara tiga ison nurun. Waru-waru doyong, doyong no prapatan. Ayu-ayu moblong, wong ayu dadi rebutan. Dangding dangding tak gendung tanggung, tunggen tak gendung pret pret, perut kelotak gak duwe isin. Lapo? Kupingmu budek ah. Lapo? Gak ditabuhi kok joget. Lah sing njaluk ditabuhi ya sapa? Wis lereno. Lah rumah samu aku ngene iki lapo? Joget ini kok. Gendeng nganggo gone abal ora kate joget. Lah ngene iki lapo gak joget? Ah, ndelek dhuwit jagane syariah meneh dadake. Tetet. Lapo? Diguyu ibu-ibu kon. Andi. Kok bayar syariah? Dagelan bayarane wis 800 jek utang. Lha masih 800 yo menungso urip iku wajib duwe utang nyambut gawene cek akas. Utangmu syariah tok ta? Ya ana maneh Senin, Selasa, Rebo iku jangkep. Sing Senin, Amarta, Selasa, Mekar, Rebo, Syariah.
Kon kok apal sih? Apal ya apa bojoku gak nyicil belas ta. Aku krungu kabare bojomu jare tau dadi ketua. Tahu dadi ketua. Heeh. 2 minggu kotange pedhot ping 4. Det, nuwun sewu. Jare ngono ku nek ana sing gak mbayar, urunan ya, Det. Urunan termasuk dana talangan. Kanggo mbayare sing gak mbayar. Kanggo bayar sing gak bayar. Kok lalar gawe. Lalar gawe kakekmu Gak ah. melok mbathek duwike kok melok mbayari. Iku ana prasastine. Ana perjanjian. Ana perjanjiane. Oh. Kandhane oh. Det, nuwun sewu. Ngono ku nek utang 5 juta piro, Det? Saiki 250 2 minggu. Pokok sing guyu ku yang nglakoni ngene lho Tut. Aja ngono ta. Apa? Nek 5 juta, 250 nek 2 minggu. 10 juta. 500 Nek duwe dhuwit, dibayar. lah nek gandhe dhuwit, Ya ndelik nggo jeding mburi kono. Tet kon niku. Lapo? Lapo kok ndelok jeding iku? Lho ancene nggo kene iki jam 09 jam 10 mulai Senin Selasa Rebo wong wedok-wedok gak ono sing nggo ngarepe lawang. Mosok, Tet? Iya. Nek upamane ana petugas mekar utawa syariah teko, ya apa? Ya jelas gak ono. Kana wong. Anake Ditakoni. ya apa? Ibu kemana, Dik? Enggak tahu, Mbak. Ngono. Oh. Mergo ibune ndelik njero jeding. Terus? Lah petugas iki lho ya kok cike lho. Ngwayahi pipis ae lho ya kok pas nagih ngono iku. Ya apa Takon jare, Dik, kamar mandinya mana, Dik? Di belakang. Arek mlebu baleng. Kate ndodok, kate pipis iku lho. Dadane sing duwe omah lho njenggolok ngene. Sampeyan kok sini, Bu? Maaf nggak bisa bayar. Ndelikno jeding. Ya iya. Tapi saya yakin nek wong Glindah Tengah kene gak ono, Tet, sing duwe utang mekar, duwe utang syariah gak ono. Yo gak ono. Heeh. Wong kene iki kabeh gak ono sing duwe utang mekar, syariah dan lain sebagainya. Wong kene cukup-cukup. Cukup. Iya. Katik wong kene duwe utang krungu bulura langsung diparani. Kae dhuwit. Oh, dicelatu kok dadae. Isini ae. Bulurah Sutri iki wonge sabar. Bulurah Sutri iki wonge sabar. Iya. Kon ngomongno bulurah turunan, bulurah tok. Lho, Apa Bambang tok turunan? lah sapa maneh? Masih aku ya turunan, Bro. Kon yo turunane lurah. Lelele, mbakku biyen iku seniman. Wih. Ibumu Ibuku seniwati. nurun nang kon. Senewen. Koplak ngono iku. Ya iya jane ngono kok. Wis aja kakek ngomong. Iya. Wong berbudi bawa leksana. Bengi iki Abah Bambang karo Ibu Sutri duwe gawe. Iya. Wis mbok omongno gak tak omongno ya gak pantes. Iya. Bondo-bondone dhewe. Lho iya, Rek. Duit gak ono sing utang. Gak ana sing utang. Belas aku nang. Belas. Temenan. Alhamdulillah. Apa? Awak dhewe teko kene dok. Heeh. Lu temen tut rezekine awak. Apa, Odet? Teles beles. Ya Allah, ya Allah. Lah ya apa budal teko Jombang. Aja ngono, Det. Pancen ya musim hujan termasuk alam. Kabeh mang Allah yang sing gawe. Yo. Senajan udan iku rezeki. Heeh. Akeh sing udan iku sumpek, akeh sing seneng nyatane, akeh sing butuh banyu. Iya. Lah ya iya. Lah, Tet, awak dhewe njaluk pangestu karo dulur-dulur. Ya iya. Ketuane Budi Wijaya iki lak ngulon, Tet. Iya. Mulai tanggal 6 winginane Iya. lanang wedok tindak nang tanah suci. Heeh. Lah, awakmu ya tak dongakno. Ya iya. Wulan ngarep muga-muga nang iso tindak nang tanah longsor. Kakekmu metel ngono. Tetap bacok matamu ngono. Ya didongakno muga-muga budal selamat mulai selamat. Ya iya. Pak Bambang utawa Abah Bambang. Abah Bambang. Ya bulurah disebut nek kene iki bahasa Inggris sudah mengatakan. Ya apa? Armstrong leadership. Maksudnya? Seorang pemimpin yang patut mendapat acungan jempol. Ya Allah Gusti. Ya apa? Kok lem, Tet? Anakane tak lem kono ro karepku. Alah, butuhe kon nak disawer ngono. Gendeng bayaran 800, aku mau disawer. Upama kon disawer. Alhamdulillah rezeki teko dhewe. Nek gak disawer, Nemen. Boten guyon. Guyon, Saestu Mbak. guyon. Guyon. Teko kene dok weteng lesu. Heeh. Mlebu pawon baleng. Jelala sing rewang lu boloku kabeh.
Lho, petuk balamu kon. Petuk balaku. Mosok, Net? Kandhane sing ngadang lho adikne emak. Sing ngadang? Adikne emak. Adik emakmu? Iya. Sapa, Net? Ayo sukis iku ya apa? Ya sukis adang sampe pegelen. Ya pancen tugase adang. Lho, iya. Diperintah karo bulurah. Karo bulurah ya jelala sing ngewangi ngracik sego iku ya adikne mak nomor 2. Ya Allah Gusti, Tet. Iya. Sing racik sego. Adikne mak sing nomor 2. Sapa, Tet? Alah ya Sunarsih ku ya apa? Tadi guyu wong gak isin kon iku. Lah iya, kok ciboloku kok ditekek soro-soro ambek bulurah. Kok ndek dulur nek kene kon. Ya anjane dulur tut. Oh. Lah aku mari nang mburi diceblek mbek adikne mak sing paling mburi dhewe. Lho, Sing korah-korah. berarti bebekmu. Lho bebekku sing korah-korah iku. Sing kora-kora. Iya. Sapa, Tet? Apa ini ku ya apa? Tadi guyu wong lho gak isin kon iku lho. Lah ya si Yuni wong korah-korah sampai keceblung bak. Lah kok kecemplung bak ya Lah ya apa korah-korah mundur-mundur karo anak kumkuman. Heeh. Tiba ngeblak balek ngadeg iso klocor-klocor. Kora-kora Saking akase, Sregep. akase kora-kora terok ambek ngene Iya, muatno. Heeh. Alah nggo iringane lho ana tas kresek loro ireng gedhe-gedhe. gawe apa, Tet? Kang lumpune iwak karane wong bowo iku ya apa? Lambene. Engko didum yu. Temen didum. Aku seneng ambek Bapak Bambang. Apa Bambang? Abah Bambang. Heeh. Wonge ganteng bijaksana. Karo Hajah Sutri. Sutri. Iya. Bulurah. Iya, bulurah aja ya bijaksana ket biyen. Heeh. Masih Abah Bambang jagone wong nyawer. Mosok, Tet? Lho kandhani kok jagone wong nyawer. Ganteng tapi licik. Lho. Apa Bambang? Licik Ganteng, tapi licik. licike masalah apa? Gak wani gendaan. Kon kok ditonyo apa Bambang? Lho anjen gak wani gendaan lho. ngawur kon. Lho, kandhani Abah Bambang biyen sekolahe sak bangku ambek aku kuliah fakultas padha. Apa Bambang jurusan apa? Lah jurusane manajemen ambek ekonomi. Lah kon jurusan Aku njoko jurusan benjeng ambek kernet kon iku. Ya kadek ngono rek. Wong ancen sembarang iki bolak-balik tanggapan nggo kene mesti dikek udan. Iki ngono barokah tuh. Iya. Ya iya. Muga-muga Ibu Lurah ben Iya. nyalon dicoblos maneh. Lah iya. Muga-muga dipilih maneh ambek Dipilih rakyat maneh. supaya dadi lurah. Masih kan sing milih dicoblos dhewe. Ambek sapa? Oh, apa Bambang? Wah ngawur kon iku. Guyon. Hey! Nggih guyon. Halo. Halo. Alhamdulillah. Koncoku rek. Di arep-arep Pak Bambang kon. Endi? Lah kok Mang. Ba. kok lho wong. Lha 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 lha. Eh. Lah. Lah, Lah. gawa sambel. Prasamu nyawer. Kacau. Kage nyawer go mangkok sambel. Sambel. Ya, anjene wayahe ae kebacut kok arek-arek ame wong-wong. Wis seru dagelane nggo ndukur sego ambek iwak ditokno gak umah. 1 2 3. Lah. Apa, Ji? Duwe. Nah. Iya. Alhamdulillah. Barakallah. Barakallah. Iki duwe 100. 50 ngono kok. 100. 50. Iki pira? 50. Dibalik iki pira? 50. 100. Asem iki. Masih diurak-walik uripe ya Tak 50. kandhani. Apa? Iya. Iki aku jahe nyalokno. Lho, sida ta. Kajar temen ta? Iya, nyalokno. Nyalokno maneh. Bayan kurang setahun, aku saiki noto penduduk. Lah, Pinter. nek penduduk tak toto, Hmm. aku nyalokno lurah. Ojo lali rek karo kancane nek dadi lurah rek. Ojo kuwatir, kon meneh tak dadekno cari. Matur nuwun. Awek tak dadekno jeruk kunci kuburan. Alah. Lah omong-omongan ambek pace ya kuwi. Ngono-ngono nek dikeki Tak penggawean. kaya penggawean timbang gak. Oh iya jeneng jabatan iku pokoke Ojo sepenting. kuwatir. Ojo lali karo Ora rakyat. saiki blater kaya apa nek ganek duwike gak dadi. Ngono ya. Iya. Oh, duitku akeh. Waduh. Kena-kenae kok ampeke kumat. Duitku akeh, ojo kuwatir. Mari panen iki. Mari panen. Panen apa? Dele, Sak pira, Ji? 2 contong.
panen kok rong contong. Aja lali ya. Iya, iya. Iya. Rek, operasional ya, Rek. Nah. Oh. Wih, matur nuwun. Lho. Gak ngono. Tibane akeh iki ya. Tibane akeh sing calon durung dadi ya. Cek calon 100 ya. Lah iki mengekeki 50 ya. Iku kan saweran. Alhamdulillah bareng. Iya, lah iki duwe 100 iki. Duweku dhewe. Winangka mendukung. Ya minangka tali pembicaraan mendukung saya. Iya. Eling? Ojo kuwatir. Ya, Aku oke, mbek peno oke. Tak dukung. Nah. Ji, golek bojomu. Lho, yang. Aduh, kacau. Cara dadi lurah gawa gendane. Apa? Ngomong apa? Durung dadi. Sapa kate nyalokno lurah? Bojomu nyalokno lurah. Yang. Modelmu nyalok aku yang aku gak teko sewengi kok yang wis ada perubahan. Oh iya, yang. Yang adikku, yang. Endamput. Endamput. Piye? Iki aku gak salah krungon. Turun apa? Sik irungmu gatel. Aku yo gatel. Kon turun. Hetat. Baten ki ya nek. Muten. Berarti lah. Kuwi gorene kok. Iki lho. Oh, lah iki apa? Gak aku ape takok bojomu. Oh takok. Takon apa? Amit yo rada gak penak dirungokno, tapi nuwun sewu. Nggih. Wong sampeyan niku ayu-ayune wong sak kelurahan kene. Nuwun sewu. Sampeyan kok ndek bojo kadalangop niki lho. Gak girap-girap apa sampeyan? Aku ta? Karo bojoku. Cara Jawane ngono jomplang. Heeh. Sampeyan iki kari ngerti ta gak? Ora ngerti goblok iki. Nek tangen-tangen iki lho, nek ndek anak iki lho rupane ya apa? Lah, goblok iki goblok. Sampeyan iki gak ngerti. Udan-udanan ngene iki sing dibutuhkan iku ya ngene iki. Wong elek oleh wong ayu iku bisa membuahkan bibit unggul tahan wereng. Goblok. Gak ngono sih. Iki wine pari PB ta ya apa? Iya, udan-udan gak kudune ya ngene kok. Kon sewengi ping pira sih? Sewengi ping pira? Kadang-kadang pengen 6. Saya ta, Cak, aku iku gak salah krungon ta. Apa? Sampeyan ngomong balenono maneh, sampeyan kate nyalokno lurah. Ya jelas ta yang. Jelas. Jelas. Iya no. Duwekmu iku pirang atus, pirang puluh juta, pirang miliar. Wong awakmu nyalokno dadi bayan iku lho ya. Iku pun dodol sawahe mbokku. Dodol omahe mbokku. Iku pun gorong nyaur sampai saiki. Kok kate nyalokno lurah maneh iku lho, Wis ketemu pirang perkara kok. Ngene lho yang. Apa sebabnya aku nyalokno lurah iki jange? Bayanku kurang setengah tahun iki wis gak dadi bayan. Lah, aku kudu nyalokno lurah kepara bondo. Omahe mbokmu tak dole. Sak sapi-sapine nek aku dadi lurah, ibu tak kelumpukno dadi situk nang nggonku. Lah, ngono. Terus. Lah mari ngono nglumpuk. Terus lek gak dadi. Lah nek gak dadi tetep nglumpuk. Kacau. Gak dadi nyungil kok. Lho, aja nyungil lho, kowe. Sing ngomong kena kentut. Oh kentut Aku dilokno. Jare duwe operasional. masih operasional kok aja kare nyungir-nyungir lho. Sik. Saiki lho Cak ya. Sampean dadi bayan ae kelakuanmu ya. Patrapmu ae, senengamu selingkuh. Lho, dari Pak Kaji Sukin lho. Muin lho, Pak Muin. Kaji Muin. Awakmu dadi bayan ae wis tukang selingkuh. Mendani yo kon dadi lurah. Apa gak ganjaramu katut? Apa gak BLT-ne masyarakatmu katut? Ndi purul kok tuku? Ndi penyanyi kok gendak? Lho, apa gak tambah nemen kelakuanmu? Lho, aja ngono. Jangan diwarak-warakan masyarakat. Ora marak-marakno, Cak. Ora marak-marakno.
kebanyakan. Contohnya wis akeh gak siji loro. Contone sapa? Alah kon dhewe. Aku. Iya. Aku ta? Iya. Nih, abamu ini le. Ayo, gak gelem nyoblos aku tak uncat antitno kon kowe. Ambek masyarakat iku sing ngalu. Wah, kalusen kasar ini tapi duwe metu. Dijaluki tulung. Waalaikumsalam. Ini lho, aku kan kaya sampean ya. Heeh. Sampean kan gelak ngejak aku. Nanti. Nang iku sama Lea. Wah! Saksi. Abamu ini lho, saksi. Sama aku terus. Saksi sing jujur. Nah iko, apa arep wedok sing pinggire kalenan ka lho. Gajah iso. Kato. Sih. Abamu ini lho saksine. Iya, Sing saksine. ngomoni. Iya, Mi, ya. Gak ngandel. Sampeyan sing rambutnya dawa brentik ka lho. Berarti, Iya. kok. Aja kandayukmu ya ngono. Iko. Iya. Dudu wong. Nang apa iku? Gendruwo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu tambah ganteng, Iya. Alhamdulillahirabbil alamin. Tapi aku melok ditingkat. Napa? Aku jange sampe jere calon lurah. Nyalon lurah. Tadi Wah! sampe nyeyet ngono kok. Lu melihat piye? Becak sana. Sampe lu gak masih mlaku ku lho ngene. Iya, jane mari mana? Kok anggap setro kan? Bah, Nggih. dukung aku ya. Wah, Aja gelem, Pak. Aja gelem. Sampean Dhisik kan gadekno motor sing calon bayan iko. Durung dijoko. Motor-motoran ah. Blecek kan gak gablek kok. Calon bayan gadekno mobil. Wes tak do, Sampai saiki tak gawe nyalokno. Oh, alah. Gampang, sampean saiki mulya. Engko bengi tak dayoi, Lha apa? tak utangi dhuwit. Kita modal. Modal. Lah menake dadi sampean tak dadekno pamong RT. RT gono bayarane. Lho, aku dhewe pribadi. Tarif apa? Ora bijaksana biarpun ada bayaran tapi tak kei. Aku dadane cari ngutake 50. Hah? Tak kei 50. Ya cari. Iya. Wis gak peduli. Men tak deal ta. Deal. Aku nek dadi cari sampean tak kei dhuwit 50 juta. Lah bagus. Gelem ta? Bagus gelem. Mi gelem ta mi? Napa? Gelem cari. Aku dadane cari. Cari tapi nek ngono tak buju Alah, ya. alah, sampean kena duwe iki 50 juta, ora ngarah. Ora ngarah, paling lo dikene gendakane. Oh, Dikene iya. bojone, ora ngarah, Bah. Kendaan sampean sing meteng 3 wulan. Embuh. Iya, ono meteng 3 wulan. Bodrok. Ayo, nek panjen daftarno, ya matur nuwun. Matur nuwun, Bah. Dukung ae sing tak jaluk. Nek Taji dadi lurah, sampean diceluk Bu Lurah. Ya, ngono. Ya, Bah, aku wansul. Oh. Aku kan ponakan sampean gak milih ta. Oh, milih. nyoblos. Nyoblos. Iya. Nyoblos apa aku? Eh? Nyoblos apa? Nyoblos gambar. Gambar kene lho. Matur nuwun, matur nuwun. Ngene yang awak dhewe meneh dadi lurah. Alah kon mlaku nduk desa. Ya Bu Lurah. Dateng pundi? Ten kutha. Wis gak kakek ngomong. Ayo mulai. Lho. Kok sik? Ayo kenang nek pituwa dhisik Awakmu lak takok pituwa sih. Ah. Takok pituwa. Iya. Gampang. Ndek kene enek dukun bayi. Dukun bayi. Dukun bayi lak tuwek. Ya mbak sampean coba yo. Lho, Mel. Gak mandi. Ayo golek pituwa. Golek Pituwa dukun. sing wong lan dukun istilahe. Cak. Gak usah katik dukun. Pokoknya tabiat sampean apik nang masyarakat. Insya Allah masyarakat itu bakalin dukung sampean. Masih duitmu akeh. Ya, puluhan juta miliatan. Lek tabiatmu elek, ora bakalan langgeng, Cak. Ngerti ya? Aja ngono masih langgeng gak langgeng pokoke dadi rong dina pokoke dadi lurah ngono lho. Kok milikan dadi lurah. Incipi. Ayo, wis aku mulai. Hei. Apa Apa sih? slet-slet. Duasno penduduk lho, sing rukun. Ayo, Bu, tak tunjuk. Ya ngomong kene ae. Ojo. Kon ngambung. Ngene. Ayo.
Engko nang ndek pitu wong ngene. Sik, duit tak gawakno. Kula nuwun Duit tak gawakno sik. Duit tak gawakno. nanti gak tak kekno kok wetu sing. Begal ke begal. Ayo. Tuku. Sing abang. Dek, abang gak boleh duwe goblok. Ngene ketua iki. Ngene, Bang. Ayo sing wedok moh diambung. Jane taji bas. Dut, lah gawe omane manuk 13 ngono. Cek kewan dijeli kon. Ayo kowe. Lane dukun ya. Gandeng. Gandeng, ayo. Alah, mari 50 gandeng. Masalah iso kaya gandeng sapi teng. Antem Apa sih? gandeng sapi teng. Lho, sing digandeng lu wonge metenteng. Pancene gendeng ya kama itu. Ngono kok nyalon lurah. Tet, kok nak ya panitia. Iya. Lho alah, saiki dimulai. Kursine tok Tet. Ngono ah. Kursine. Iya. Mas, kursine Mas. Selamat malam hadirin sekalian. Saat ini adalah waktu pencoblosan Pilkades, pilihan kepala desa. Ada 3 calon. Calon yang pertama adalah Bapak Wanto dengan lambangnya wortel. Tumon lambang kok wortel. Saking gak ono iki. Kemudian Mami Okta. Mami Okta dengan berlambangkan jagung. Bapak Taji berlambangkan terong. Agar cepat selesai, maka kami panggil calon yang pertama. Inilah Bapak Wanto. Aku tak jogo TPS. Tak jogo TPS. Iya. Ambe Aris barang jaan. Jaga di TPS, antri. Monggo. Ingkang sampun angsal undangan nyoblos enggal merapat ke TPS. Inilah calon Anda Bapak Wanto dengan berlambangkan wortel. Wah, ki cocok dadi lurah iki rek. Wagah sekolah dhuwur. Nggih. Selamat datang. Senin Selasa Rabu Kamis. Donga, Pak. Senin Selasa Rabu Kamis Jumat Sabtu Minggu. Iklan. Wayahe bayar bank. Senin Selasa Rabu Kamis Jumat Sabtu Minggu. Rebu kliwon kemes legi. Gambar sampean, Pak. Wortel nggih. Wortel, nggih. Kemudian kami panggil calon Anda yang nomor 2. Inilah Mami Okta. Monggo. Calon Anda nomor 2. Mami Okta dengan lambang jagung. Pinara. Sembah nuwun, Pak. Nggih. Oh, ndonga. Ndonga ta nyanyi? Jangan bertengkar, sama-sama calon. Sugeng dalu, Pak. Pinara. Kami panggil calon yang nomor 3 yang berlambangkan terong. Inilah Bapak Taji. Taji. Monggo. Lurah dapurane kaya mangkok. Lurah milenial. Taji. Inilah calon nomor 3. Bapak Taji. Nanti sing wedok digondol. Lho, teronge bengkok.
Inilah calon nomor 3 Bapak Taji. Untuk mempercepat waktu, maka sekarang masih ada waktu 2 atau 3 menit untuk berdoa atau dekek-dekek syarat. Loh, tasik iki lho. Tasik digawa wong iki sine duwe. Sing gawa ya sapa kok ngono lho. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Iya. Loh, nyepyurno uyah. Jangan diuyui. Kok diuyui? Iya. Ana sing eker-eker, ana sing uyuh. Silakan duduk. Tak kira mandi. Tak mandi, tak uyuwi. Awas yo, duwe colong wong aja kek ngisor. Ya wis iku lho. Masyarakat sudah merapat di TPS. Sik ndelok sik, duwe aku rupiah. Kok ambu bumbu pecel. Sekarang Dodol peceloke. dari calon nomor 1, Bapak Wanto, coba perkenalkan lambang Anda kepada masyarakat agar masyarakat tidak salah coblos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Wanto. Saya calon lurah desa sini. Dengan lambang wortel. Nang Boyolali tuku mebel ojo lali gambare wortel. Wortel. Lah duwe iki lho. Alah, gugup duwike. Sing nyolong lo batukmu. Kemudian calon yang kedua, Mami Okta, perkenalkan lambang Anda agar pendukung Anda tidak salah coblos. Ngatarakan sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur Bapak Patinia Panitia dan juga adik-adik Karang Trauma. Karang Taruna. Sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ugi warga kula aturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dan juga channel-channel YouTube saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sak kaset di sini assalamualaikum. Langsung dikenalkan lambangnya. Pun lali ana paribasan ana parian nang kali Debus Mojo Agung. Terus Ojo lali Mami Okta gambar jago. jagung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Taji, silahkan kenalkan lambang Anda agar pendukung Anda tidak salah coblos. Oh, duwe iki lho. Alah. Colong wong. Duit dodol pedet kok. Assalamualaikum. Abang biru lampune disco. Aduh. Lampune reske. Awakku rumas mikir bojo loro. Mikir baca lare. Bojo sing anom jaluk disayang. Senam jalatis. Sing tuwa njur cepetno lawang. Cepet lawangan dhewe mbokmu. Sudah, Pak. Ngamukan. Lanjut, Kowe Pak aja Haji. ngamukan dari Gak pedhi. ngamuan piye wong jane. Assalamualaikum karo penduduk ya kok nyotot ae. Lanjut, kenalkan lambang Anda. Duwe. Duwe dipangku colong wong iku. Assalamualaikum Jangan didengar. warahmatullahi itu hanya wabarakatuh. Tung tak des. Jangan didengar. Jangan didengar, itu sangat tidak benar. Tung tak des. Tuk no, tuk no. Tolong jangan mengganggu ya. Kamu jangan mengganggu. Saya akan mengenalkan donya saya. Oh, dunya. Donya, Cak. Hah? Donya. Donya. Ojo kok gele lemah. Ora. Duwike kok masuk angin lho.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa salah? Lah aku mau liwat kono kok lapo ndisi. Lo ancene dalane nang kono Lho kok ketara nyaur. Bodrok, bro. Uang kok. Sing apik ta, Cak? Sabar, Cak. Lah aku nyotot ae. Sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alah, serak ketar bak montor. Kok alone gelani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayan tadi saya tidak sombong dan baik hati dan tidak sombong. Sesuai dengan Undang-Undang Dasar 45. Ngono lho. Sapa rek guyu? Biasanya enggak ngono. Bayan taji. Ya, bayan taji ini Baik hati. baik hati dan tidak sombong sesuai dengan Pancasila Undang-Undang Dasar 40 gangsal. Parian iso ta parian? Enggak upono diantuk iki. Sabar Pak Taji, sabar nggih. Teneno, gak goceng motor es kudu. Kacu. Gambar saya terong. Tukus, iki suku-suku lagi. Alah, ya kut penak ini terus. Ya. Tidak boleh mengganggu peserta yang lain Ibu Okta, ya. Iki Pak, kakek ndelok bokep. Sama. Pan, Heh. kalau kayaknya mau jaluk lingi. Nama saya Bayan Taji. Gak takon. Gambar saya adalah terong. Gak takon gue. Tak saurane titik-titik. Silakan kalau sudah perkenalan. Tunggu sebentar. Nggih. Duwe Kita rapet kene yo. Ngono, colong wong. Si eling ambek duwike. Nama saya Taji, gambar saya terong. Tuku sapi digawa wong. Aja lali gambar Taji terong. Silakan duduk Bapak Taji. Untuk selanjutnya ini waktunya untuk memberitakan visi dan misi semua calon. Silakan saudara sampaikan visi dan misi saudara untuk desa saudara ini. Yang pertama, calon dengan nomor urut 1, Pak Wanto. Baik, saudara-saudara, jika saya terpilih menjadi lurah dan menerima mandat dari masyarakat, maka kesejahteraan hanya untuk rakyat. Karena apa arti sebuah jabatan? Jangan mengganggu peserta yang lain. Apa Pak? Lambe rusak geng lodok kae. Nak rusak Mas gak. Silakan Pak Wanto. Apalah arti sebuah jabatan jika rakyat masih kesusahan dan kelaparan. Maka dari itu semua akan saya kembalikan kepada rakyat. Yang paling penting mengingat ini musim hujan, maka dari itu kuburan akan saya cor. Terus mlebu ndi? Melbu yo dalan iku mang lho. Rungokno ya. Iya. Sisine rungokno. Ya. Klik. Jangan ribut. Saya cor dan mengingat ini musim hujan, mungkin banjir, kuburan akan saya tingkat dan saya pasang AC 1 per 1. Loh. Dan bila perlu nanti akan saya kasih wifi. Biar yang meninggal kerasan, bila perlu nanti beli online bisa gampang. Kalau kon dodol HP ta. Itulah misi dan misi saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali gambale wortel. Iya, itulah saudara peserta dengan nomor urut 1. Selanjutnya, visi dan misi dari peserta dengan nomor urut 2.
Ngaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok gak dikei kesempitan lho. Assalamualaikum. Kalau tak idoni loji. Ini doni temenan arek iki. Jangan mengganggu. Iki lho Pak, saya digangga Pak. Ganggu. Duwe apa kan masalah ndableke ditolong wong. Ngawur iki. Sabar. Kok gak jelas tambah suwe. Kontok sing duwe duwe. Ndi duwemu? Alah, paling ya iku. Ngentut okta ngentut. Endi? Abune. Oh, gak ngentut aku. Becerit. Becerit. Meneng. Silakan disampaikan visi dan misinya Ibu Okta. Maaf Pak. Api alismu kaya maling kundang. Adilat. Kula Mami Okta saking partai maju mundur ndekem. Gambar kula jagung pun kuatir. Mek Mami Okta kepilih dadi Bu Lorek. Bu Lurah. Saya akan menyejahterakan masyarakat, terutama janda-janda, duda-duda. Tak kasih subsidi 20 juta per bulan. Kenapa saya utamakan janda dan duda? Saya bisa memahami perasaan wanita dan juga bisa memahami perasaan laki-laki. Sebab saya Baci. tuh. Sabar Bu Okta, sabar. Kesuwen aku. Belum Pak, belum dipanggil Pak. Loh tak dis kapok kon kok. Arek kok. Untuk selanjutnya, visi dan misi dari calon dengan nomor urut 3. Bapak Tajai. Tiga. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi. Gurung tak sopo iku. Loh iya. Suwun. Sopo sih lho, Pak? Disowok dhisik cek mandi. Mandi. Nyuwuk kene ngambu gunung. Alah kulo tok kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya ini menyalonkan lurah kalau disahkan dengan masyarakat. Jangan khawatir. Tak bunuh. Pemuda, pemudi, pacar-pacaran, padeng pentalit, tak barno. Terima kasih. Gak urung desa iki dadi gremo. Kane dadi apa desa iki? Kok pencalit-pencalit kok. Ya, demikian visi dan misi dari semua calon sudah diutarakan. Untuk selanjutnya adalah sesi pencoblosan. Saya berharap pada waktu pencoblosan semua tenang sesuai dengan peraturan. Tarong. Ini salah, itu salah. Tarong. Untuk peserta yang pertama. Kami panggil masuk dalam bilik suara Ibu Nana. Fona aku. Milih sama mana ya aku? Duduk rasaku. Pamatan ponaan. Wah, gendane. Asline gendane. Ya iki sing ditukane gelang. Aduh. Aku yang. Piye? Suwun ya ditukakno gelang keroncong. Iya. Kalung iki suwun ya. Menenge tak rayune. Wis konangan. Menenge tenang. Jariku loro-loron. Iku jare loro-loron. Wis waras. Mas diutangno ae mlete. Dek, sing loro-loron sapa, Dek? Bojone jarene. Lho. Bojone cek seger-meger kok jare loro-loron. Ancene wong lanang kurang ajar peno. Aku dadi bojone mati saiki gak matek menis kon. Apa yang? Meneh aku sida. Iya. Apa?
Iya. Tenang ae Cak Rayune, nek dadi aku dadi lurah, ala tak tinggal. Ngono, tenang wae. Beneran wingi nek sama li ambek iki lho Ji ya. Wingi. Oh iya, mampir nang sihot ingin lho. Mampir nang sihot. Aku. Tenang kok. Tak rayune, engko bebekne pamane iku tak kon nyoblos aku ngono lho. Kon iki kok masalah gak rahasia kon iki. Meneh lah sing dadi bulura lah aku ya, iku tersisi kan ya. Iya, meneh-meneh ae. Tapi lah janji ya, sayang ya. Iya. Gambare apa sih? Lho, kuwedi. Terong. Terong. Lah nyapa sayang? Ya sayang. Menang Sayang aku tak nyoblos aku gak pengen sangoni ta. Gak pengen sangoni. Ya meneh tak WA. Meneh pengen transfer ya. Iya. Dadah sayang. Dadah. Dadah. Bebek pawan ibumu. Kon milih aku ya. Iya. Iya. Arek ku wingi mau kei 2 juta mau titipno aku mau sejek kurang. Nyotot ae. Wih kei 2 juta. Oh, berarti winginane main transfer iku gak iku ta? Bener. Tenang kok sayang. Aku tak ngerayu masyarakat penduduk sing ayu-ayu, nek ayu-ayu katut, sing ganteng-ganteng katut, sing tuwa-tuwa katut, sing nom-nom katut, sing mati gak iso katut. Terus ngono ya. Tenang ya sayang. Tenang ya ta. Ojo mangkung. Pak Taji silakan duduk. Selanjutnya kami panggil Pak Ucok bersama Marsha. Iki ayo pamanku iki. Ucok ku pamanku. Kabeh-kabeh kok dulure. Lho ya iya lho golok akeh. Desa nggondi ngene nyoblos iki lho nggondi kok gurung ana wong ngene iki. Iku sing picik sing endi sih iku kok sing nonton gak keliru ta iku. Walah, akan sego goreng mbek arek iki. Oh domo. Marcella. Apa Pak Di? Dek. Kon milih siapa, Dek? Aku. Gak ikut ah. Kak, sebelum mana aku ada ikut. Blur. Iya nek karak garing. Saiki abane apa kok ruwame iki wis. Lho, pilihan man. Pilihan. Iki wis gone nyoblos saiki. Iki gone nyoblos. Le masalah Taji kok nduk kene. Lah iya, Mas. Nyalokno lurah. Iya, Mas. Tak tangga-tangga wis tak kandhani kabeh. Kanca-kancaku tak kandhani kabeh. Lek ponak aku Taji nyalokno lurah aja lali gambare jagung. Lho kon kok. Terong. Jagung tak terong. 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 Iya. Aku baleni maneh. Aja kuwatir jilek perkara pamanmu sik ana kok nyalon mesti dadi. Iya, Mas. Mabengi aku gak turu, Ji. Mabengi gak turu. Bareng jam 12 bengi ana sinar gawedhe muncul. Delung. Folong. Tambah suwe tambah gede lap. Lap tambah suwe tambah ngetan. Lap. Dadak mudhun ku Juanda, Ji. Iku ngono kapal terbang. Pesawat iku, Cak. Lek kok jane tuntum dhuwit aku gak mbok dumi. Pokoke mantap WA. Duwe jek ongkol guru tak pecoki. Iku dhuwit ta dongkel waru. Ono. Duwe enak ya. Enak ya. Iya, terong ya. Terong sane gedine. Ayo. Ayo, Man. Aku tak nyobol ya, Ji. Raya. Silakan masuk, Pak. Coblos. Silakan. Lewat sini. Oh, alah. Kakean warung mangan kikil. Terongnya ngadep rene. Berarti aku jadi. Selanjutnya kami panggil Fikum. Anake Wondo kancaku nyoper biyen. Gak mungkin milih awakmu. Lulu saya mau kira lulu. Aduh, piye tikus? Ndak celok Taji kok nyoblos. Ngomong apa iku, Mang? Gambarku apa sih? Terong. Alah, bape. Ayo, hei. Yo ya. Hei. Bojomu barang.
Selanjutnya kami panggil Yantika. Yantika. Oh! Anak ibuku kuwalon biyen. Bojo. Yantika lo sinden kondang Jombang. Anake bojoku biyen mantan kok. Ya ampun. Sopane rek. Masalah. Sampeyan wis dadi lurah ta? Gorong. Kok nyoblos kok dak. Lah aku ndenge sampean transfer 25 juta iku. Masalah. Pokoke enggak-enggakane angel iki piye iki? Kok boleh duwe? Duwe hati diperampok uang. Iya Bu, aku ingin lo ditransfer 25 juta. Masalah aku iki nyalone kok gepuki. Mulai iki manonku minger kene piye? Bapak, gak dadi lurah ya wis. Tenang sayang. Barene aku katene didadekno bojo nek dadi lurah. Kabeh didadekno Ngono kok ngaku ponakane. Wah. Tak rune apa? Cek milih aku. Aku dadi lurah, kamu dadi lurah. Lah wong aku gak lurah jare sampean. Tenang kamu dadi bulurah kok aku. Aku dadi bojo nomor pira-pira gak apa-apa sing penting. Awakmu dadi bojoku nomor 57. Gak apa-apa. Bapak gambare ular keroken. Iya, bendina aku ditransfer 25 juta. Aku. Udah kegeliku, Cuk. Sayang. Ngene, niki ya gambar kerok, cekelun. Rut. Mari dicoblos. Aja iki nang tengahe, pucuke. Cut. Ya. Montrot. Terus aku sampean transfer pira mari? Tak transfer 15 triliun. Ya wis. Aku ora iki duwe sakmu. Silakan masuk Masuk. dalam bilik suara. Cek sabare bojone Taji. Sabar, pimpinan sebagai wanita harus sabar ngadepi masalah apa ae kudu sabar. Ya nek awakmu banci emosi terus. Selanjutnya kami panggil Putri. Putri Perisedi. Si Putri sinden jerangkong. Datang kemari dia nyoblos terong. Aduh. Lu. Sayang, tak rayune. Rayu dadi lurah, awakmu dadi abu lurah. Wis gak dadi lurah ya wis, Cak. Kok dadi bayan iki mangga wis kena tempe padha piro, Cak. Wis aku. Wis tak tenang kok. Aku ora bodoh, Kang. Aku ora bodoh, ora goblok. Gak goblok saking pintermu kok jendak kamu ngremepi. Nyusul rene kabeh. Iki lu hak pilih. Kene. Ya Mas, kasih kene. Mas, aku lo meteng. Yo, kan meteng. Lu. Wah. Blaen. Aku meteng. Mas aku meteng ora sudi. Loh, saya meteng ku megak lang tahun-tahun lagi aku meteng. Ya. Aku pesen. Nek lahir rosot lanang. Berarti dudu anakku. Pecah Nek ini. lahir brosot wedok gane ndase. Jalan apa sih kabarku? Terang, digeleng. Oh, udah beruaya udah jeruat. Coblos. Wis kono nang ditukokno apa? Wis iku ana mari DPR. Aku ingat nang ditukono omah. Tak
simpak. Simpak kok boloke kabeh kaya iki. Bolo-bolo piye? Lah iku. Gakane kok pangkring-pangkring ngomong apa? Aduh. Lah iki mari dadi lurah bengkok. Silakan masuk. Ngene, hei. Lho, momo. Pak Taji, silakan kembali ke tempat, Pak. Selanjutnya kami panggil Rani. Hei, tasnya iki lho. Kok ditinggal. Kuatir hilang tasnya. Isine berang miliar sih rek tas iku rek. Aduh. Hati-hati tasnya. Kalau penyiar ngene iki lho mutilan. Durung-durung wis ketok Oh tak kelakuane. jotos loncat. Apa penyiar iki? Rani. Rani lagi. Ini ya. Aku jenge percuk. Nduk jero motor kok apa yang kok. Awakku lho panas. Lapo, lapo kok. Keluar lapo. Temen. Mene tenang. Ah. Mene tak tukokno kacu-kacu. Apa? Iki lho kok gini wis. Gambare masmu ki terong. Gambare masmu terong. Gambar terong plek. Lirik. Seruput. Kok soalnya isih diruwi. Terus baru coblos. Jret. Wis ketok dadi. Bebekmu ya bebekmu, pamanmu. Kok nak duwe paman? Pamanmu mana? Tadi pamanmu mana? Dadi paman, pamanmu mana? Dadi paman. Paman sing ulang jaran. Ya wis yo tak tukang. Pamane kok cek akeh rek pamane rek. Aduh. Bolo. Nggih. Bolo. Lu gagele kok tanjak ki. Tak tujuk. Kakean bolo sembarang bolo. Yang terakhir kami panggil Dias. Dudu. Iki sing tukon Avanza wingi koyo Lu kanca kuplek taplek. Kaya iki ya korbane pisan iki. Lho kok bane kempos ngono rek. Aduh. Lho. Lah iki nek nyoblos kate nyoblos kliwat. Aku nang opo pean. Gambare apa? Ayo. Terong dari keong. Ayo. Lho lah iki yo. Iki lho. paket. Pendudukmu. Jarno, koncoku kok. Pendudukmu. Apa? Iku promo 11-11 rek. Paket. Gambar apa? Eong. Terong. Eong. Wis bapak sak ngarepmu. Durut, cerop, ditumbuk. Ya. Luwe Bang. Uwe. Ayo apel. Tak mangkel sih. Gak sih. Ora kok. Arek. Sampai kaya ngono kakean terong be arek iku rek. Lho. Arek iku jejet. Apa sebab jeok? Apa? Situ dadal rapet, situ dadal jinjit kaya ngene. Iku ponakmu. Ya iya. Ya sing loro iki tok lho sing bener ponakane sing liyane ya gendakan. Iya. Demikian Abang-abang. pencoblosan telah selesai dilaksanakan. Untuk selanjutnya kami mohon untuk dibawa ke dalam kotak suara. Silakan petugas pembawa kotak suara untuk masuk. Yo jane dadi yang ngene iki. Dadi gawe. Dadi gawe kancan. Lho, abote rek. Abotan sawangane iku lho. Kotak suarane sak piro isi piro iku? Wah, ya kan. Ditaruh sesuai dengan nomor urut masing-masing. Silakan ditaruh. Lho. Isine opo iku rek? Waduh. Pirang atus sewu iku. Loh, Gila niki.
Mesti. Buah energi, buah energi. Saya wabut, Pak. Abot. Wabut ora aku dadi. Saya pegel aku. Bebek paman, dulur, tonggo kanan kiri, demit, guri, ngarep, piringan, piringan, dhuwur, nisor, boloku kabeh. Gendakane. Baik, untuk selanjutnya mohon semua tenang. Waktu penghitungan suara dimulai. Silakan petugas untuk menghitung kotak suara calon nomor urut 1. Diwiwiti saking kotake Bapak Wanto nggih. Oke. 1, Bandung, 2, bekecot, 3, mayit, 4, merak, 5, perampok, 6, kelinci, 7, perahu, 8, maling, 9, kebo, 10, laban, 11. kere. Habis. Boten Pak, maksudnya hitungan telah mriki nomor dhewe. Oke, kuwater. Oke, ngapunten Pak nggih. Jenis pitbull. Herder iki. Pak Taji kenapa, Pak? Ah, jangan dadi ngelum ndase ya. Kenek pulung koyoke ketoke. Waduh. Ketiban pulung sampai ndiluk. Dongo paling dongo. Selanjutnya kotak suara untuk nomor urut 2. Silakan dihitung untuk petugas. Hitungnya wis tak Loh, tidak boleh Pak, tidak boleh Pak. Sesuai Pak. Ya. Aturannya Pak, harus jujur Pak. 1. Tikus. Matamu. Tikus. Kamu kok melo ae sik. Satu kelinci. Lu tak mau belakang. Iki yo kudu pisah. Sing ketok Oh. tikus nggih. Satu sapitan. Satu kok kelinci, bekocet. Iki cocok rusak iki. Silakan. Wis banci mblendes pisan. Bekecot ta bekocet. Gregetan karo aku tak tangan. Iya. Silakan. 2, Bekecot, 3, mayit, 4, merak, 5, perampok, 6, kelinci, 7, perahu, 8, maling, 9, kebo, 10, laban, 11, kere, 12, jalan, 13, keris gajah, 14, unta, apal. 15. tikus. Salah. Apa? Salah. Apa? Kelinci. Loh, Habis Pak. habis. Nggih. 15. Mati. Instruksi. Instruksi apa, Pak? Penduduk mriki pinten? 500 jiwa. 500 ya kalau Ya. berapa? 15 sama 11 berarti 26. 26. Ya. Ah, kabeh tinggal kula mboten usah dihitung. Oh, tidak bisa, Pak. Tidak Mboten bisa. usah. Loh, tidak bisa, Pak. Oh, alah iki tak kei. Loh, nanti kelihatan orang banyak tadi, Pak. Oh, nggak bisa, Pak. Gak apa-apa. Harus jujur dan adil, Pak. Alah nakal Loh, iki. tetap harus saya hitung, Pak. Oh, gak usah. Loh, nggak bisa, Pak. Bagaimana? Dihitung. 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 Agak usah. Dihitung. Agak usah. Dihitung. Agak usah. Dihitung. Agak usah. Dihitung. Dak. Harus dihitung, Pak. Wah, ngawakal. Apa dihitung, Pak? Tidak bisa. Sesuai aturan, ini harus saya hitung. Ketua panitia yang menghitung sendiri. Saya sendiri yang menghitung. Cocok. Pak Taji tidak boleh. Nyengungu, tidak boleh nyengungu. Oh, nggak boleh, Pak. Nggak boleh. Nyengungu tak kenceng. Munda izin. Saya hitung hasil suara untuk calon yang nomor 3. Mulai. 1. Siji kaya ngene iki. Habis. Cangkemmu. Wes gak dadi, Cak. Ayo mulai Cak. Ayo, ayo aku isin
aku karo penduduk. Dengan demikian diresmikan yang menjadi kepala desa sesuai dengan hasil pemilihan adalah Ibu Darmanto. Ibu Okta, terima Ibu kasih. Almanto ya. Yang memilih Mami Okta. Saiki, Cak, tak tanggapno Ludruk Budi Wijaya. Lakone apa lakone? Lakone apik. Lakone apa? Ini Pengiki Ludruk Budi Wijaya main nanggone Glinda Tengah. Tengah. Ayo tetungakno muga-muga sing kemantene muga sakinah mawaddah warahmah. Amin. terutamane ndang cepet-cepet entuk momo. Iya amin. Lah digakno lakon apik karo Bapak Sutradara. Lakone apa Caris? Labuh Tresno. Apik iku. Iya sip. Ayo njaluk idi pangestu marang dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.